mulat wijiling sasangka dienon saking puncaking wukir kasurutan Iwang Pratangga wis katon bangun gagat raina saya suwe pun saya ketara iya Semar kaya-kaya wis tekan titi wanci nuyan ayo Baskara titi mongso tatkala semono Dewi Durgandini ngenira bobot wis ana sak jroning sapta candra nuyan ayo Baskara titi mongso dereng ngantos dumugi akhir nawa candra ponang jabang bayi wis arsa mangerti padhang awa mitruska glagating pasuryan Kang Mas raos sing manah kula kok mboten sekeca Semar wangune bendara muar babaran woi Bagong mau apa gek ya malah lunga kowe iki ngopo Gong kok tak uleni wetengmu arep bayan nek iki nek kowe iki ora bayan Gong arep jeblug padha tata-tata para kenya-kenya padha dilumpukake bendara mar babaran nuyana Baskara titi mongso punang jabang bayi wis magut ing margaina sing kating carita biak langse gundala giri miyos kakung kang kacandra katon manter tejane Aramu kakung po putri weh kakung weh tong dudu blek dudu blek tong kuwi blek dudu tong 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 dudu blek dream eh ning cacate putramu ireng iya eh senajan ireng cemani ning bagus mengkono eh ajeng kula dusi weh Mulane gendong anakku klenger wong tok entrok-entrok kaya ngono. Cinarita tatkala semana wis siniram tirta gigi sepisan bisa mengkurep kaping pindho bisa ngangka kaping telu bisa mrangkak. Kaping papat bisa adek-adek antep, kaping lima bisa tumindak. Kaping enam wis pengrusak taman, kaping pitu cetha nggenyo tata jalma. Wis akhir diwasa mijil sangka kedaton. Kadhereken ingkang Ibu Dewi Durgandini. Durgandini kula Kang Mas putram wis ketok akhir diwasa inggih gandeng iki wis tekan titi wancine bakal tak paling kekasih Bambang Abiyasa oh inggih matur sembah sik nuwun sanget Abiyasa anu apa cibu
iki Sudermamu nggih. Rama sapa? Rama Palasara. Rama Palasara. Pala. Pala Krama. Sara. Aku nderek Rama Cibu. Iya, nggih. Aku seneng nandi wong-wong menika napa negalo. Tole gareng Petruk Bagong iki lho, bentaramu do dimong. Ngriki-ngriki dolan mriki, Gus. Iya. Mriki, nah ngriki. Bling mriki. Nggo-nggo mriki dolan mriki, nggo. Tahu kersa napa? Ora. Nah nek ora ra ya dadi bagah aku wah. Aku wingi mengko manan Lombok etok e. Do dapusi. Sinari toko cap ingkang manjing kedaton pelayune Raden Dewa Broto preso marang Dewi Durgandini giyong rangkul tangane Cibu aku melupo iki putrane sapa mboten mangertos kula. Aku ngaku ibu kowe. Iki ibuku iki. Iki sapa iki? Aku Dewa Broto. Aku biasa kowe kok ngetapel ning kono. Iki ibuku cenanangan. Ibuku, ibuku, ibu antem ora minggat. Ketemu Cibu ning aku dantemi wong. Sing ngantemi sapa? Engko wonge rene. Ayo, ngendi sing aku Cibu antemane? Kowe aja nakal. Wangger kowe nakal ngati-ati tak slenti tenan. Bocah kok kaya ngono. Ayo semingkir. Ora semingkir tep taboki kowe. Tak kandhake lama. Ngantemi wong sing arep ngantemi sapa? Mbah. Muni piye? Oh, minggat ora antemi. Bapakne sing njaluk ibu mau tak tandingane. Tanu, iya orang ngerti jebul sedulurku lanang Palasara mbok yo anakmu dikandani aja banget-banget le nakal bocah padha bocah yen wong tua melu-melu kuwi jane wis ora bener yen arep gawe tangise anakku biasa aja mungsuh bayi tandinge bapakne ora rampung nyawa. Abiyoso kula wis tekan titi wanci kita munggah kayangan bakal kawisuda dadi dewa. Durgandini rilakno ben digarwa karo Sentanu. Yo yen mengkono tak pasrahke marang kowe ning aku duwe janji. Besok yen akhir diwasa putraku Abiyoso negara pasrano Abiyoso yo tak estokake ngendika. Ayo bareng marang ulun. Thank you.
sampean kok nangis? Lama ora ana. Aku njuk disengiti karo kaki tanu. Kaki tanu angger anu turu awor ibu. Ampun kajenge. Aku malah sekabat. Iki bendaraku tanpa kontrol, tanpa kanti, wangune ora kerasa nang Astina Prayoga. Tak tapakne, ayo tak aturne mbahne wae. Raja Mancanegara Ketrajang pangemu raja mula bubar maut tanpa ketono.